Sayyidi Umar umur ini kumun menjelang 60 tahun nggih ngerabi putrane Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kalau Siti Fatimah niku gadah putra putri jenenge Ummu Kulsum. Niku masih saghirah. Saghirah niku usia saghirah niku nggih 6 tahun ke bawah balita. Balita 5 tahun ke bawah. Nggih. Bocah wedok nek wis 6 tahun 7 tahun jenenge Murahiqah. Mboten saghirah malih. Nggih. Wis kira-kira 6 tahun atau 5 tahun iku dilamar Sayyidina Umar. Nggih. Putane Sayyidina Ali, lamar Sayyidina Umar Amir Minin wis tuwi. Wis tuwi. Akhirnya kalau Sayyidina Ali diparingaken ya Allah. Loh, Masya Allah. Lah kok sabar. Sabar. Lah Sayyidina Umar ngono oleh Ummu Kulsum ki sik saghirah. Nggih. Saghirah. Bareng dirabi Sayyidina Umar, kok isih duwe anak telu. Ya tuwek-tuwek ngono jebule. Tua-tua kemiri. Ya Allah. Ndhe putra telu akhire Sayyidina Umar wafat. Bareng wafat terus budi oleh karena sabar Ummu Kulsum semuda itu masih saghirah dikawin orang yang sudah tua. Sabar nerimo takdir Gusti Allah. Ketiwales sampe Gusti Allah. Pembalasannya tambah jos. Lah kok jos? Sayyidina Ali niku duwe adik jenenge Ja'far. Duwe adik jenenge Ja'far iku adik sekandung. Terus nek putane Ali mbek putane Ja'far nopo? Misanan. Nggih. Misanan. Akhiripun dos pundi para bapak bareng wis nggih wis dadi rondo duwe putra telu. Akhire dirabi putane Ja'far misanane dhewe ngono. Ya misanan nanti pernah Mbak. Mbak, wis sampean tak peke ya, Mbak. misanan terunya. Ya liwate liwat sing sepuh ha. Nggih Ja'far kalih Ali niki rundingan, Mas. Niki putane jenengan wis rondo. Aku duwe anak Joko, Mas. Ngono. Sopo jenenge Aun? Aun bin Ja'far. Akhirnya dirabi Joko. Isih enom jos. Lah berko sabar ngopo sabar? Dadi oleh enom mati Joko pisan. Lan dilalah bar kawin ambe Aun ora suwi durung sampe duwe anak Aun sedo. Lu bareng Aun Seto banjur adike maju. Tadi Aun bin Ja'far kan berarti jenenge Muhammad bin Ja'far. Muhammad bin Ja'far. Ahli terus pundi, nggih. Wis to, Mbak, kakanku mati wis aku ya. Oh, lajeng kalian Muhammad bin Ja'far. Nggih. Ale Muhammad bin Ja'far mboten suwe mati pisan. Muhammad bin Ja'far. Wah, iki oleh Joko sudah dua kali. Ijole. Sayyidina Umar wis sepuh. Durung sampai suwe, durung sampai diwanak sedo maneh. Nggih. Adik maneh jeneng Abdullah maju maneh. Tapi Aun bin Ja'far, Muhammad bin Ja'far, adik imane jenenge Abdullah bin Ja'far maju. Mbak, aku kesakno mbek sampean, Mbak. Mbek Sayyidina Umar ditinggal sedo, diganti kakakku sedo.
diganti kakakku maneh situ maneh mbek aku ya, Mbak. Akhirnya kok ya gelem, ya Allah, oleh Joko telu. Barangkali Abdullah awet. Awet, Masya Allah, sampai dangu diparingi putra gangsal.